Terima kasih ditilihi. Makasih ya Mbah ya. Ya ndang waras. Ndang mulih sesuk ndang mulih ya Le ya. Ya. Tae wis mari tarik diarene. Oh iki kok lakone blak banyu. Ngene iki. Leyang kan Lah kon ngenteni dokter Senin selak lempo. Ayo terus beneran iki. Nah, ya tinggal nomor berapa nih? 3B. Aku sing ngomong ae keliru. Aku sing namanya keliru mlebu poliklinik mang. Lali. Duh, astagfirullah. Rawat inap mlebu nang poliklinik iki apa ning ndi aku ngono. Alhamdulillah yo Alfa Indomaret yo ngarep kok. Jadi gak aduk, gak seberado. Aduk Alfa yo aduk. ATM yo aduk. Belum pas Golek iki lho, engko nek jajan-jajan kok aku mbek mak iki nek kletis-kletis garingan ngono lho, mang metu aku sedih lho. Wis pangan. Mak tak tukono gak iku, gak spiro. Kene Mbah ndang. Wis kene ndang. goblok pakai yo. Gak ngabrek ngono kamerane. Gak. Oh, kudune ngabrek ngene. Yo matur nuwun. Ya selimutan. Engko bengi, Mbak. Nganu ceritane iki ndekne obat pas dimasuki jarum infus. Dadine getahe munggah. Seger ya. Ditiliki Mbak Puji, Mbah Kemi. Ya si pinten nggih duit tonggo. Gak nangis mangan telap-telep cuma Seripah. Ini ceritane kok esuk wis biasa mangan biasa nyanyi-nyanyi ngoceh-ngoceh Mbak. Bar beduk kuwi terus muntah ngising loro muntah ngising terus Mbak. Ayo romanto lah. Ayang kok isone jam 11. Langsung ke sini berarti. Guyune guyu Mbak gak nangis cuma ya kuwi. Mbak kamu pating greges tau. Lah ya Mbak kok ya pating greges barang. Aku orang dapin kakak demen lagi kak kemulan Dulu kiri Mbah Kemi. Malis ini kok orang anak sing roh apa dak sapa kuwi Gak wes kok. Kita engko tak season Mbak Mas Santo tak gabung-gabung. Terima kasih ya didiliki Mbah Kemi, makasih nggih Mbah. Lah Dede. Walah dikasih sapa ae Mang Jo. Oh alah matur nuwun Gusti, ya Allah Mbak. Makasih. Nggih hati-hati. Hati-hati. Hati-hati Mbak. Mbah kamu mulai lo ya. Makasih, nggih. Makasih.
Cemilan selanjutnya adalah tape dari ibu Mbak Ismarandu, guys. Ini mangan karo mantu. Ya mau sing gowo Mbak Siva apa Mbak itu? Mbak Jenny, Mbak guys. Tape minyak alias singkong. dah sing dek kan diparing rung mateng ngene. Fermentasinya pas guys. Enak lagi. Jajanan dhuwur aku nek nang dhuwur kok kena dadake lho, Guys. Bengi-bengi pemirsa kok pe mangan sego wis dalu. Tapi ki mangan ngemil. Enak. Ya mohon maaf ya guys karena kelas 3 iki yo bareng-bareng karo pasien liyane yo. Kelas 3 iki kelas ekonomi ruangane. Nek kelas 1 yo dhewean. Gak apa-apa. Malah rame akeh wong. Dhewean ki rasane sumpek. Nek dewan iki bature gak ono. Apa? Makan tape pemirsa. Terima kasih buat pemirsa doa-doane. Ya aku guys sambil satu-satu ya guys mari ngopeni anakku lho. Enggak tak balas mak komen-komen. Terima kasih tenan. Sama-sama mendoakan pupune Makni, anak Mbak Eka. Ini masih pemulihan guys, cuma diarine nunggu mampet pet. Iya, dari sithik-sithik ya pemirsa, mau mamang nyisur kaya banyu. Muntah ya wis mandek kok guys. Enak kan? Ada yang nunggu tidak? Sampah. Kalau Kalau tak gue enak ya. jadi satu. Yang numpuk. Alhamdulillah guys pelayanannya di sini baik sekali, cepet guys. Alhamdulillah makasih. Ini pakai Ini baik sekali. Beda deh kayak kemarin. Dulu dikontrol pemirsa. dulu kontrol guys, dimasukin vitamin, dicek Dicek suhunya ya dulu. Ini masih di sini dulu ya dari dokter Dharma gitu ya. Di sini saya pakai BPJS Mandiri guys ya. Mulane ayo dan tuh pakai BPJS ya ibaratnya untuk diri sendiri guys ya. Kita nggak tahu ke depannya kayak aku, Jojo. Nah, kayak Mak Ayu udah punya BPJS jadi kita nggak tahu loh guys ya ujiannya wong Nah, mulane jangan nggak ngerti itu kapan saja ya Mbak, ya, dan orang tidak itu. setiap saat orang itu punya uang jutaan guys. Jadi terus bawa EDW kita taat karo aturan negara pakai BPJS. Nah, asuransi ya pakai yang punya asuransi ya pakai asuransi. Banyak kok kurang. Oh nggih. Banyunya Makni guys. Oh iya maaf aku belum ganti baju nyusul guys soalnya yo Mas Santo orang teko nggon. soalnya tante Dini ngopeni Pak E masuk angin guys terus tua yo rogoni iki Mungkin aku tambah mikir putune nang kene. kandhani mak kono ndak Wes, takut ngandari sasa dipikir. bapakku bingung mertua Pak E mertua bingung udah bingung Jenenge kan wong tuwa tetep yo anu pemirsa putune nang kene kok baraji ora iso niliki Raji Mbah Jomo juga iso soalnya kendaraan banyak pemirsa putune nyetir dhewe wong ora ngerti yo ngundang alas lho guys Jepang-jepang alas pasti putune harus waspada soalnya sepodo tuwa. nek bengi ya hutan Soalnya sepodo hutan ini gak ada lampu nih guys ngantuk penerangannya wis mulai dari rumah sakit sampai podo Podo niliki, ngono ngono, sing guys. kaya Mbak Raji, Mbah Jomo. halo Ya awal. ya Allah mbak nek diem aja diem udah jam 11 kok mas mak tunggu sih mbak sepur makasih ya dek tiliki ya dek aku ngerepoti ya mak anu mbak karek diarene urung pet-pet mas sembuh nggih makasih udah Dian ya oh
lho kedidemak iku lho. Oh. sing sakit. Dek wingi jam piro ya, Mbak? Sarapan lho. Ngene Mbak ceritane, aku ki kan wis Kemis iku wis tak priksakno mari ndelalah dina iki dina apa Mbak? Saiki Dingi. Minggu. Ah, minggu niku aku kok krasa kok tambah nemen. Lemes. Kayak banyu mineral cor. Wis ngene aku terus cicak ya. Aku terus tangisan. Dan aku njaluk tulung, aku tak nang merah, aku nang IGD, aku nek dhewean gak iso. Iki wis nglentuk tak kempit. Ya Allah. Aku gak sanggup Mbak nek mbok kon ngenteni Senin lah tutup Dharma gak ono minggu. Aku Oke. ngene mikir ya Allah kok minggu-minggu gak ada dokter ya. Aku cara menawa dokter Dharma sore ono aku langsung nang anu Mbak. Oke, sementing kena infus niki lho bocah. Aku nek dokter Gambas seperti kan bocah kena infus lho Mbak. Aku. Iya. Wah ya. Kamare jam 8 Mbak. Ya cepet. Cepat, termasuk cepat. Iya. Aja. Lah aku ora statusnya sampean nyinaoni Dek Kaila. Makan nggih. Wis diliki wis seneng kok, Dek. Makasih, Dek. Ya Allah, nggih. Wis Mbak, aku mbok tiliki wis seneng ku Mbak. Sepurane gak gue mau Kok malah. Balik. buat beli apa? Mai. Nek Ya. Ya lah ya. Makasih Dek nggih. Iki jam. Dadah, makan. Mantas emang kok dadar kok mantas. Dadah. Wis ngantuk, mambu. Makasih, Mbak. Nggih, makasih. Ya. Wis mari. Waalaikumsalam. Jam besok wis dadah. Dah.